Cobi Mbak Galih. Pak Lurah dibagike nganggo basa Mandarin. Ayo. Shushu wan shao hao, ni men hao bu hao? 我觉得你很好 然后大家也很好ngerti ra artine apa becik ketitik ala ketara iya to mbak galuh ni hao ma ni hao 我很好哥哥我是啊你好不好是啊我是啊波及张卫我不明白哦波及张卫你说什么我不知道你说一些什么意思啊哎bingung aku ngerasa sampai ini wawet cok aku ya tabur pak ketua Oh, Mbak Ubay, jurusan tari neng nyinden yo, nyinden. Asli dulu bin jurusan apa tuh? Maling bin. Iya. Tapi saya kalau kamu tuh ada di dagelan. Gen, ora apa-apa. Gih, mes. Ngabei tadi. Gih, bebas pokoknya. Mbak maling ini jumuk barang sing ape. Gih, no. Tur lagi maling ini, uang dungak nih, uang ikhlas niku maling tuh mas. Eh, tuh lagi. Gih. Sing ape gawe lu sinten kok ora aku ngrumok dawa lho iki ora sabar Mbak Ova niki wis ndhe pacar lu Cahyo dereng sampun ye sinten to kulone napa Mbak Ova ne to oh sampun Mbak Ova ora ya wis nek ngono ndak pripun wis gak popo teh kok tok kok Mas Indro niku jomblo lho Mbak Ova oh jomblo kok tua? Tuh, aku calonnya gak tua langsung garing kok. Nyek iku. Ulo ya. Ulo yo. Yo. Biar penonton yang ada di sana kelihatan dengan jelas kecantikan. Oke, di tengah ya. Kepiawaian Mbak Yayi. Iya, dari Kota Boyolali ya. Nggih, ya, Boyolali. Nggih, aku sampai lali. Nggih, selamat malam. Selamat malam, sugeng dalu. Sugeng dalu, sedaya kemawon. Iya, alhamdulillah kita jumpa perdana ini Mbak Yayi ya. Iya, kita senang sekali dengan masyarakat Jogolewon Desa Bagor Wetan. Bagor Wetan. Iya, Bagor Wetan. Di sini juga ada, di Nganjuk juga ada Bagor Kulon. Bagor Wetan juga ada. Nggih, penontonnya nggih sangat alhamdulillah masyarakat Jogolewon ini sudah biasa tidak pernah carry, tidak pernah ketinggalan setiap tahun itu adalah menggelar Ringgit Purwo Dalunatas. Siapapun dalangnya. Nggih, matur nuwun dumateng para kata-kata tersebut budaya ingkang tansah angeluri luhuring budaya Jawi semoga atur lagen menapa Mbak Yayi nggih nyuwun pelok nem mawon waduh pelok nem pelok mucah ayo sambung wanci dalu nggih sampun wanci dalu sambung sambung ayo sambung dudu mau ya dudu ya aku mau sambung ya, dudu. Sambung mati saksine oke saksine iki lho apa ya mas? Apa ya? Oh, sambung kok sampun sambung wajib dahulu untuk menyambung ke selamat malam kepada para warga masyarakat dusun Jogolewon ya panggahi so aku pokok nggih saksine Aryo lho ya monggo sambung wajib dahulu lho sambung toh nggak monggo Pak Tintingan nih. Monggo Tintingan. Sing gede Pak ngapuramu Kang Mas peputenku. Rupi dosanimu kalau
mendah boyo yento sita urip lanati ko mesti bakal mulia jur lahir putri sulestio iya. Hey, hey, oh, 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 yeah.
jajan. Wilujeng dalu Mbak Yu. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cangi. Nggih, nembe perdana niki nggih. Injih. Perdana. Nyapa Dro? Ki wis ngadeg Dro. Ngadeg ya ngadeg aku cara kon di bojo ngene iki ngono moh. Kamahe sebabe apa ta Mas? Lah bojoku ya kaya kowe ngono kuwi, untune dikeki kawat. Iya. Lah nyapa? Jaluk tukone kawat Mas kaya Mbak Apri. Mbak Apri tak tukone kawat ukuran 16-an. Ya ora umume kowe iki kok ya. Lah wong jenenge wong biyen kan ndak tanggapan ora kaya serame iki. Tak tukone kawat sing BPJS Mas sing bayare murah. Terus ini dokter yang ngendika ngene, Mas Mas Lindro, ini kawate sarene murah ora entuk disikat karo wulan. Gek bojoku ku ya mangan apa ki lombok, tomat. Bareng ra entuk sikatan rong wulan iki mangep ngene malah koyok pot cukul kabeh. Jenengan ki ya kebangetan kok ya. Wilu sing dalu. Sugeng dalu Mas Lindro. Alah. Sugeng dalu Mas Abar nggih. Sik ki wedok tenan ora? Eh tenanan. Kali. Ora wani nemplekne, ora wani nemplekne ndak ajo. Kok ora kaya sinden kono kae. Sugeng dalu Mas Lindro. Sugeng dalu Mas Abar. Masyaallah. Ya kudu nempel kok ora iso lho. Kowe toke bareng rumene kita gembel jalu iki to. Pikis tak kandhani penging rewel kok ya Mas kok. Melok ae. Ora mbok tinggal to. Tau tak tinggal kok Mas dewer-wer kucing kok Mas. Sik to kok jer jenenge iki wanita istimewa ya kaya Mbak Apri. Ka istimewa? Eh sampean niku nek Mas Akbar nyusu Mbak Apri. Wanita hebat istimewa itu seperti Mbak Apri. Lah kok iso istimewa ae lho. Sampeyan nate teng restoran dar. Nate no. Sego goreng to. Sego goreng. Sego goreng iki nek istimewa. Ana ndoke. Ndoke iki biasane loro sosis siji. Iya iya. Iku nek istimewa. Nasi goreng istimewa. Nasi goreng istimewa. Ya, karena Mbak Mimin adalah satu-satunya Mbak Apri, Mbak Apri. Mbak Apri istimewa. Iki yo ndoke loro sosis siji. Yo iya lek iya kudu ki Mas. Loh masa kutil kok iki lah kutil kok dawa to kedawan kok iso. Selamat malam Mbak Apri. Sugeng dalu Mas Lindro. Dos pundi kula matur sembah nuwun saged sowan wonten dukuh Jogolewon. Jogolewon matur sembah nuwun nyuwun pangapunten Mbak Yu kula mboten saged sowan. Kula napa krungu-krungu ngendikane Mbak Yu, Mbak Mimin nembe ngandut meteng nggih. Nggih, lairan. Nggih, sikile niku pun metu ning mboten saged didudut niku. Sikile bayine metu ning ra iso didudut. Sik to kok aneh iki, omongane aneh. Urusan-urusan Mas Lindro. Dadi Mbak Mimin kae iki. Heeh. Meteng. Meteng. Lairan metu sikile gak iso didudut. Iya, Mas. Cara dikethok ngono piye iki? Sikile diketok. Heeh. Oh. Kok ben gak sanggo sikil gak apa-apa malah gak nukokne celana ya ora. Aku ya matur nuwun karo sliraimu ya Mas. Kok sliraimu lho? Sliramu. Heeh, sliramu. Eh tak bacok iki kok. Lah piye lho? Bocah bagus sing ngene sliraimu. Bagus gedendek ya. Gedendek. Gedendek. Gedhe gedendek. Matur sembahan nuwun wis nyuli Mbak Yuku. Aku sing matur nuwun ngene iki. Aku ora iso mbales apa-apa Mas Lendro. Mas Lendro matur sembahan nuwun wis gelem nyuli Mbak Yuku. Mas Lendro. Mas Lendro. Nyapo, nyapo, nyapo Dro. Lato-lato ku dikletake. Aku ki ngaturke pangabdet ki matur nuwun karo sampean kok. Aku yo matur. Eh, Mas bener tenan lho si Mas sampe. Ngesane lho kuwi ditalani diupet ning guri lho kuwi. Lho sampean kok pirsa berarti kulino nginceng ya. Biasane ngono kuwi ya. Ngerti perjuangan ning ning. Nek yo hebat lho anu Mbak Apri. Panjenengan saged silaturahmi wonten mriki menika. Rasa bombonge raosipun panjenenganipun Pak Sugeng. Wah hebat. Ki jadwale panjenenganipun Mbak Mimin kalian Mbak Apri menika padet sangat lho Mas. Leres. Nah. Ning aku ya rada kuciwa lho. Lah ngopo lho? Aku mau nguyuh neng kene. Neng gue neng anu toh. Rono lawangnya toh. Alah Pak Mukijan musli anu sulipat toh. Padahal gelangnya pirang-pirang lho dia lawang lho ya iso. Aku ki nguyuh ya Mas, aku ki wis nguyuh. Piye? Lah kan rono lawangnya. Aku ya terus wis butuh mlebu ngono wae. Kok ene ibu-ibu celuluk ngene iki. Eh alah mbak nguyuh kok ngadek ngono kuwi iki. Lah ya aku isin, aku malu toh. Lah kowe ra omong mau. Piye? Niki ngadek ning tak kei selang kok ngene lho.
Iki ngatik neng kulo sendek, ke aku. Terus itu sendek neng kulo apa? Atur salam Mbak Apri. Jee, ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun konjo Pak Lurah. Pak Sugeng Pak Sugeng, sedaya panitia lan sedaya warga, kula dongaaken sak sampunipun ngawontenaken adicara dalu punika tansah pinaringan dirgayuswa. Amin. Rezeki ingkang gangsar berkah barokah. Amin. Tutuk kanggenipun momong putra wayahipun. Amin. Para putra tansah bangun miturut marang tiyang sepahipun. Amin. Ingkang dereng kagungan jodoh mugi ketemu jodoh ingkang sejati. Amin. Ingkang nembe meteng mugi lahiran kanthi slamet. Amin. Nek anake metu lanang dadi lanang tenan. Amin. Nek anake metu wedok ya dadi wong wedok sing tenan. Aja kaya Apri. Jane kowe iki curhat apa piye? Kok curhat? Nggih to Mas. Dadi wedok-wedok tenan dadi lanang iki, sing lanang tenan. Iki bingek iki kesalane saka mbokku. Ceritane piye nyuwun sewu kok niki sewu Mbak Apri kok merendahkan panjenengan iki kon mboten. Piye? Nek mawa pitakon kalian warga mriki, Mbak Apri kenapa? Sejatosipun kok jalan apa estri? Aku Mas. Lanang aku Mas. Eh? Modar iki kadung diambung tiba-tiba diambung baci. Lah iya mulane bener kaya aku mau to ngurdi ngene-ngene tho, Pak. Diambung papat pitu aku. Alah kok nek es kambon telung gelas padha ya. Apa diombe dhisik ya? Biyen ki mbok mbokku ya, Mas. Nek jaman dhisik ki rak nganggo ilmu titen jaman metengku dhisik. Oh, biyen Mbak. Heeh. Jaman si mbok meteng aku, Mbah-mbah dhisik ki nek nganggo ilmu titen pe nglundungno tampah, kok nek tampahe mengkurep kuwi anake lanang. Kowe nglundung no tampa, kok nek tampae mlumah kuwi berarti anake wedok. Oh mesti. Heeh, lha dhisik mbokku nglundungke tampa cementel pager. Oh, kuwi to awal mulane kuwi. Ya ora mlumah ya ora mengkurep. Salah kedaden. Oh. Terus di anak iki dadi 4-7. Apa kuwi? Alah ya 4-7. Papat pitu ku ya siban. Panci ya. Dongane apa Mbak Apri kanggo warga masyarakat? Sampun to. Wah, masyaallah. Anu ketoke tergesa-gesa pengen pirsa panjenengan lho Mbak Apri. Masak to, Mas? Heeh. Oh, iki kowe iso hit lho iki duet AA. AA apa? Apri karo Abang. Aku nonton dielenge rahimku langsung anget lho. Hey! Sobat cara kowe kelakon entuk Akbar anak-anakku mesti ora metu bocah. Lah apa? Metu kursi. Kita kursi to. Ketoke anu kok Mas piye? Metune andong sak jarane. Upama kelakon kagungan garwa Mas Akbar, Mbak Apri ngersake putra pinten? Aku ngersake putrane ya 5 no. Berarti 5 niku. Ya 5 ben ben apa jenenge? Engko nek siji ora tresno karo wong tuwa jek nek cadangan liyane ngono lho. Nek siji upama ndelalan nek sambar bledek kan jek papa. Nah, ngono. Kudungane elek. Kudungane ora ngerti ya kok. Iya. Pepatah kan sudah mengatakan. Piye, Mas? Banyak anak kan banyak jahitan. Rezeki kok jahitan. Rezeki. Jahitan iku rezeki biyen saiki jahitan kok dijahit terus kok. Oh iya. Oh iya. Lah tapi nek kaya ngene iki dijahit apane, Mas? Tak lepeh Mas anakmu. Masya Allah lewat cangkem. Ki anak apa utah-utahan jene. Iki anak apa iwak kok koyo lepeh. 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 Ndak piye wak aku saiki ya meteng lho. Masya Allah, meteng Mbak Apri meteng. Ya ampun. Anu ki nyuwun sewu ki kan bayi sing saka luar negeri ya Mbak ya. Ki bayi tabung kita iki tabung gas ya. Iya ben bledosi kowe. Kita telung sasi lho Mas. Tak presake ndek Bu Bedan. Ketika terus Bu Bedan ngendika ming dielus-elus karo Bu Bedan. Bu Bedan ki ngerti nek anake lanang. Di USG lagi telung. Ora di USG. Dielus-elus to. Aku ya mung takon karo Bu Bedan kok ming dielus-elus kok ngerti nek anak kula lanang. Bulele dielus-elus tekku. Metu telalene kalau jadi baik. Bedane ngantek gumun kok. Walah le, telung sasi kok wis metu brewo. Ngono pi. Masa Allah. Aku kok fotone ya, gawekne foto tak nggone story WA sing anakmu lanang to lho. Alah, mbok garek nglangak padha. Romansaku. Kayak ngene iki muaca ayu terus mung jare nguyuhe ngadeg. Masa Allah, ngene iki iso nyuara ya. Lho lho. Nyuara piye, Mas? Nembang maksude kan. Oh, ngaten. Ya ditokne pelanangane Mbak Yu. Kok suarane? Suarane. Kok pelanangane lho Mas aku. Ya jal bowo Mbak Yu, Mbak Apri. Nyuwun slendro Mbak Kakung. Cara kok tak kok apal? Kok apal? Sinten? Mbah, kelas sinten? Mbak Kakung. Oh, Mbak Kakung karo Mbak Arkon. Oh lah, tak kira.
Mbah sinten? Mbah Tarkun. Oh, Mbah Tarkun. Tarkun. Yogone pripun? Menurut panjenengan Mbak Apri Asta Brata pripun? Bergas-bergas 66 cekatan militan. Militan tahan banting. Le, aja geget ya aku, Le. Aja demak kowe kesetrum kowe. Oh, ya sama. Mbak mau meneng ae ya. Seneng nek kancane semaput iki. Arep bawa napa Mbak Yu? Mardika mawon, Mardika mawon. Yen asmarandane mawon. Oke. Iki ya digawe no nek pomo bawa kudune nggih paling ndak itu ada cerita no. Lha cerita piye? Cerita toprak no. Peh toprak aneh iki. Iya to, tapi lakon aja Sri Tanjung, Acara Jonggrang. Sri Bombo. Wis digomeo terus iku. Wah, ada gelanak cemburu il. Lakonnya yo sing apa ki? Lakonnya ki, lakon saka daerah Pati mas. Apa wi? Mendut Boyong. Aku karo lagi bimbingan tapi aku. Kowe dadi Prono Citra, kowe ki anak wong randuwe, Apri ki anak wong suke. Suke Blegedu. Aku tresno kali panjenengan. Kula tresno kali panjenengan nih. Aku pake wong sugih. Bapak ini kok nyelekutis itu no? Ya iya. Wis tau wae gelem ra. Bapak kok ya Doraemon no. Doraemon. Wis sesuk rasa ngejak aku kowe. Aku tak melok dalang Badrun eh. Romansaku wae. Dadi nyeneng bapake. Bapake sampean roman karo Niko. Oh iya. Oke, okay, no. Citra. Aku jenenge sapa? Prono Citra. Prono Citra. Citra. Oke, okay, heeh. Ya. Mendut kita tetap selendro ya Mbak Apri ya selendro oke teluk anggapnya orang wani aku sik miku wireless ya Den ini jenengnya siapa? Mendut iya. Ayo siar kesek. Borom biarso. Kebiar. Ngaturaken sugeng dalu kunjuk para tamu undangan kakung Sukudi ingkang satu dan kinurmatan. Sesarengan kalian sandiwara ketoprak siksa budaya. Iki apa jeneng kan? Asta Brata kok siksa budaya. Kira siksa budaya. Sarengan kalian sandiwara ketoprak Asta Brata Mijil saking laladan Kabupaten Nganjuk Jawi Timur pun asto taipun sesepuh panjenenganipun Ki Akbar Sahlan. Iya. Jumbuh kalian pamurtanipun ingkang Hamengku Gati jadi panjenenganipun Bapak Lurah Sugnanto dalem saking Jogo Bagor Wetan ngersakaken salah setunggaling cariyos ing dalu punika Mendut Boyong. Mendut pun asto panjenenganipun Mbak Ayu Mia Aprilia dalam saking Klaten Parandening Prono Citra pun asto panjenenganipun Ki Dalang Kondang Ki Akbar Parandening Bapak Mendut pun asto kula piyambak dos pundi cariyos ing dalu punika luhuring budaya mahanani kuncarane bangsa sekali merdika tetap merdika gebyar Asta Brata tetap jaya der Yayi Mendut bubar saka ngendi wong ayu? Menika kula bibar saking peken. Oh. Lajeng raos kapan kula kalian panjenengan? Kok raos kula pengin sanget kepanggih kalian panjenengan ganti laning ati kawula Kang Mas Prono Citra. Yen ngono padha karo sajroning atiku, Yayi. Saestu Kang Mas. Heeh. Wis pirang-pirang wulan iki atiku tansah kapang marang jeneng si Royayi Mendut. Kang Mas Prono Citra. Heeh. Selak gatel. Apa enek kok ketoprak kok selak gatel iki Mendut apa Dudut iki jane? Aku ora metu ya ora entuk omong, aku ora metu kok. Metuku kok ya doyan ya kuwi ra doyan ya kuwi ketoprake ming loro kuwi kok. Genek Mendute ra enek sing wedok asli. Seneke kuwi gelem ya banci ra gelem ya wis.
Ibaratnya aku lagi wong wedok sing ayu dhewe. Iya, tanggep kaya wong wedok lumrah. Lah nggih, Kang Mas Prana Citra. Piye, Yayi? Tresna kula kalian panjenengan menika ibaratipun mboten saged dipun umpamaaken, Kang Mas. Kaya ngono? Tulo sakjroning manah kula namung wonten panjenengan wonten manah kula Kang Mas Prana Citra. Oh iya iya iya. Tresnaku semono uga Yayi Mendut. Tresnaku marang sliramu ibaraté kowe kembang aku sing dadi kumbang. Saestu? Heeh, kowe kembangé aku kumbangé. Upami kula dados mergi dalan. Panjenengan dados napanipun Kang Mas? Dadi montor sing liwati. Oh ngoten. Iya. Mboten dados jaran sing nelek ngoten mboten to? Ora, ora, ora. Alah paling aku teleke ya, mesti ya. Ape muni nek aku telek gawe Pak Mulik. Ki, Pak urung metu ya? Urung. Oh iya. Gandrung sik. Oh iya. Aku kepengin ora ketang sithik ngrungokake suaramu, bocah ayu mendut. Prana Citra ora ngono ku. Ora ngene ku ya. Kowe iki Prana Citra apa ladusing? Piye? Karaktere piye Prana Citra? Alus ya. Alus. Wibawa. Ora ana wak ngene iki. Dadi iki jodone dibuka. Alah alah, mbok gegegane nyungkur semono ae lho. Aku nek jemune nek ndek wis duwat aku nek nyawang kono ki kaya arep wudu. Lah kok iso? Lah kaya padasan. Entang bocah ayu nembango ora ketang sithik kanggo tomboning kangen sajroning atiku. Mugi dados jampi kapangipun panjenengan Kang Mas. Izu. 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 Nembango bocah ayu. Sinawang datan boseni. Milih yae tembang liyane kowe iki. Awake dhewe esuk nek wis rabi. Nggih. Kowe pengin njaluk awake dhewe esuk malam pertama ning ndi? Malam pertama sing nggen asrep-asrep to Kang Mas. Kuburan. Kok kuburan niku lho? Napa kula niku kaya terbelah? Apa kula niku kaya peti? Nek karo bojone ku ning hotel bintang 6. Nah. Lah adem kok njaluk. Adem ya teng Batu Malang napa teng Tawang Mangu ngoten lho kok teng kuburan iku napa kula kaya maejan pripun kok jenengane kaya maesan apa piye kok. Tutuk nomong ayu. Nyawang wong deges halaman. Iso nyengkok isa bokongnya melu nyengkok lho. Wih rapopo jenenge toprak ya dihayati perannya kok. Totalitas ya. Totalitas sudah digandeng dirayu dibopong. Rekoso tak lakonane ya Kang Mas. Alah dadalah king kole gagar otak sing endi kepru andas dondas loro Endro kaya perang anggar Endro. Oh layaan muni taktuk lanjutno Cahayu upama di wong wedok diaturi garwaku ngersake dahar napa unjukan napa bakal tak pinangkani Kang Mas nek sing laden iki wajibe rak piyai putri ora piyai kakung. Oh, wong wedok ki wajibe laden bojo. Sok sapa sing gelem gaweke unjukan garwane ing wayah esuk kuwi pahalane kaya katam Al-Qur'an ping 1000. Oh sapa gelem nyium tangane suami padha karo nyium Hajar Aswad. Nggih ta. Lho jenengan nek bojoku lho ta. Iso. Kok jaran beker. Kang Mas badhe ngersakaken unjukan menapa? Ngersakaken teh, kopi, susu. Napa jus? Iya. Eh. Bojomu mbeni arak ae. Hei. Ora kena ya, Mas. Nek nek ora diombeni kono ora kolu. Ramentala tutuk no wong asyu ayu mbak tengah GS oke hangger aku itu nyawang wong bagus wong bagus
Wong bagus. Begini nyapa? Eh, toprak iku bebas wong. Bebas pacare kok. Pacare jenengan iku rak pacar kula, dadi kula niku sing jenengan gandrung kula, kula sing ngladeni ya kudu. Aku arep profesional gandrung tenan kelingan nek nguyuhe ngadeg aku. Lah aku nek arep lungguh ya klangsrah kok. Lah ya, tak omong itu, ombe nono arak rong gelas, kurang pun gelas koyo wedok. Iki lho pengalaman alumni kok ngono. Wis piyen? Karo kene los. Terus. Wong bagus lambene hadeng. Saestu lho Kang Mas kile dodok kula deg-degan banget Kang Mas kile. Deg-degan lho dodok kula niku lho. Rasane piye? Ki ketoke dodone dicor. Jajan caket kalian panjenengan Kang. Iya. Payudara kula kok nglumpuk dadi siji. Masya Allah. Wijene gombal apa to, Ndro? Kanebo. Susu apa ndut? Mendut to. Terus? Yen mati aku wis kurup. Angger tresnaku mbok tompo torok sapa iki sapa ya iki Mas tresnaku lho kalian panjenengan menika nggih tulus saking manah kula semono uga aku Yayi Mendut jagat ora ana pekarone kejaba mung Yayi Mendut kang tansah nipun rama dok sok dok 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 Sik iki dadi apa? Kiki dadi apa jenengan iki? Pake mendut. Pake mendut kok kaya arek kemping ngono. Wong sugih ku biasa bar healing to. Oh bar healing ngene ya Rabu. Kok malah bapak apa bolang jane kok? Kok bolang. Iki bapak iku. Heeh. Ndut. Pripun to, Pak? Putranipun Rama Cahayu. Pripun? Pak, pripun? Enten apa? Yuk. Wedok. Iya lali. Enten napa to, Pak? Kok mboten sah ngangge duka ngoten lho. Kok sajak jenengan iku kados ngaten iku jane enten napa? Weh, onyek wong to her iki. Masamu ra tinggale wong iki. Dut. Kowe iki putrane Rama sugih-sugih wong Bagor Wetan, Dut. Waduh, duh. Lah arep to wong melarat iki sing dipangan napane ndut ah. Ya Allah, ambane ngungkuli aku. Ayo ndut. Nek pripun lho Bapak? Wong lanang sing cedhak wani karo putrane Rama sapa ndut? Ning saestu Bapak kula niku kalian Kang Mas Pranocitra menika sangat tresnanipun. Kados pundi malih? Namenipun piyai tiang tresno niku mboten saged dipun peksa lho Rama. Kula nyuwun pangestunipun supados kula saged anggarwa kang putra nggih Kanjeng Rama. Aku kaget ta Lek mbangono kuwi Lek. Kang Mas, apa ya iki? Wonten mereka wonten manuk cacah kalih cucu-cucuan mertandhaken tresna kula kalian panjenengan ta? Ning sayangipun kok wingkingipun wonten luwak nggih Kang Mas. Endi luwake? Luwake ben nyucuk kene. Kene. Rama. Es no. Sopo kowe? Kula Pranocitra. Wong ndi kowe? Mas Trip. Toprak kok Mas Trip. Lho, aku Mas Trip. Endi to? Padasan lho, padasan kene lho, kaduan niku. Wong padasan ana ya, Bu ya. Wek Pranocitra. Nggih. Saking padasan. Lha ngopo kok cedhak karo anakku? Kowe ngerti ra? Mendut ki anake wong sugih-sugih wong bagot. Ngelirik takon bayar 2 yuta ngene anakku. Buyuh, buyuh. Ya iya. Wong sugih ki bebas los. Nanging Kang Putra nggih sampun sami tresnane kalian kula Kanjeng Rama. Mboten lho Rama. Wong tresna kuwi kudu ndelok jithokmu Pranocitra. Jithok kok jithok. Ya nek nggih ku jithok. Iya. Kowe arep tresnani sapa? Kang Putra pun mendut kok apik nalarmu kowe. Lho, kados pundi maknanipun? Mendut ki cilik tak gedhekke bareng gedhe kok apik mbok pek bojo penak men kowe.
Lah napa jenengan pek dhewe kok mboten oleh dipek wong ki? Heeh, pek tak pek dhewe lek. Wonten tetembungan Purwo dadi kutane kang dadi bukti lan kenyataane. Nyatanipun kula kaliyan Nyai Mendut sampun sami padha tresnane. Sami tresnanipun lho, Rama. Rasane sak tewabuk iki. Prana Citra. Kados pundi Kanjeng Rama? Kowe wong melarat gendong jagat paribasane derajatmu, derajat krokot tak unggahno pot tetep lorot kowe. Lho lho. Ngerti ra aku? Aku sapa? Jenengan sinten? Lah jeneng sinten? Aku mang dadi apa aku? Lah nek sawang kok mburi kok bulus e malah. Lah ya kaya kura-kura ninja lho malahan. Bulus matamu ngono kok bulus. Aku iki pakmu. Lah nek kok mburi kaya bulus kok nireng aku. Aku iki bapake Mendut. Lajeng kados pundi pun? Cetanipun menika kados pundi? Nyatanipun Kang Putra Tresna. Sareh Rama. Ndut. Pripun? Wong aku nesu kok ora percaya kowe. Kali nesu karo aku. Aku perangku antagonis nesu karo kene. Oh iya. Pripun Rama? Totalitas. Putrane Rama lho. Keres. Kowe apa bener Tresna karo lek iki? Lek iki niku nek tenaminipun Prana Citra. Kok iso lek iki lho. Lek iki lho. Sapa Mas jenengmu? Prana Citra. Ya. Kok iso lek iki lho. Sanget tresnanipun kula kalian Kang Mas Prana Citra Rama. Kowe kok arep nresnani Prana Citra anakmu sok ben pupakani apa, Dut? Tresna niku mboten nyawang babakan bondo donya, ananging ati ingkang suci tresna kang sejati ngoten Rama. Jenengan mirengaken. Kowe tresna tenan karo Prana Citra? Tresna saestu. Prana Citra? Kados pundi Kanjeng Rama? Kowe ya tresna karo Mendut? Kula tresna. Yen kowe tresna, tresna karo wong loro karo Mendut disekseni bumi langit, muga-muga kasembadan. Tok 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 tok. Donya ben geger dalang akbar duwe bojo banci. Iki kak sing ngepaske kok angelmen ngono lho. Lah biasane kan napa nek lakon iki kan ora entuk Prana Citra dipateni. Jare-jare piye pot anu apa nek ngepasne angelmen. Lah wong wis tubrukan lho entuk ngono. Ayo sesuk iki mbok diprik apa iki jenenge dioperasi ning Kamboja apa Thailand ngono. Iya iya iya. Dioperasi apa? Ya iku to. Jahanim iku lho. Ayo ditutupne tembang apa Mbak Apri? Jawabin apa Mbak Apri? Asmaradana wau. Iki critane ketoprak pun rampung. Rampung. Biasane nek critane Prana Citra dipateni karo bapak. Ora entuk pembunuhan karena kita tontonan sing mawi tuntunan. Nah. Betul. Mas yo melarat, mas yo apa kita rubah muga-muga Prana Citra karo Mendut tresnane kasembadan. Nah, kanggone wong lanang nek golek bojo aja nyawang rupa utawa body. Nah, wilo. Kanggone wong lanang. Tapi nek blangko nek rupane ayu, bodine apik, dibuka perabote padha. Lah. Ora malah nyanyi, ala giyong giyong mbah, giyong giyong mbah. Kaya bar bedol pohong. Tak bacok iki kulo. Ayo dalange napa niki, Mbak Apri? Monggo, napa, Mbak Apri? Langgam kadung tresna mawon nggih. Monggo, monggo, monggo. Mas matur nuwun ya. Ya iya. Ubah ketok ya. Mendem. Monggo Mbak Apri buka celuk langsung ya. Selamat pos keton tejane yen bok. Thank you.
apik suaranya becik. Tak selingi maca layang nggih Mbak Apri. Manggang. Assalamualaikum saking kula Pak Min RT kali. Pak Dalang kula nyuwun gendhe bubuk asmara podang kuning. Katujuaken Ahmad Sanuji, teman dekat seperjuangan dari Rejoso, penggemar Ki Dalang Akbar. Cukup sekian Pak Sukumin RT kali Jogo Liwon. Matur nuwun. Pak sinten? Pak Min, Pak Sukimin, kok kaya kancaku. Kok gegek kancamu teko. Kancamu nang rumah sakit kirim layang. Yuk dilanjut. Ya. Pacane sarwasni serupa saking Bapak Agus Sugianto Sekdin Dinas Kebudayaan Pariwisata request lagu Selendang Biru ya nggih mengki kula aturaken ya. Oke. Nah, dilanjut Mbak Apri. Yo. Pacane sarwasri jerupa Mas Lindro, langkung afdol menawi Bapak Kepala Desa Mak Lurah katuran minggah wonten ing papanggihan. Pak Sugeng ngantos. Nggih. Lurah muda hebat. Sesarengan kalian Pak RT utawi ketua panitia, Pak Sukarti menawi mboten klentas menika. Pak Sukarti monggo. Nggih, monggo Bapak Lurah. Monggo minggah wonten ing rawuh hormat, monggo. Oh,
Bobo ketua panitia. Ketua panitia sih kok ndak ngetok iki. Lah. Monggo Pak ketua panitia. Nah, niko, niko nembe mlampah. Nah. Monggo lho Pak Jejer Widodari mriki. Nyuwun sewu Pak Sugeng mawi radi nyangkut kalian Mbak Apri. Monggo Pak, mboten sawedi wong semu krim padha lanange, mboten apa-apa. Tur ambuyune kok ora mungkin semburu. Saat napa Bu Yuni? Bu Yuni. Bu Yuni engkang santai, mboten sa kawatir menika anti meteng. Terus diati biotik lah. Monggo Pak Lurah katuran paring dawuh sepatah dua patah kata komentar suasana pada malam hari ini. Monggo Bapak Lurah. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kepada semua yang hadir di sini, pada perangkat lembaga desa dan warga, khususnya warga Dusun Jogolewon. Acaranya sangat meriah sekali. Mudah-mudahan untuk tahun ke depan lagi lebih meriah lagi. Amin. Aja lali nak urunan ya kudu sing penak. Lah. Langsung lung ngono lho. Sip. Dadi panitiane niku mboten susah ya. Bla-bla marang gone Pak Lurah susah sambat to. Kesakno panitiane sing narik kula. Nggih, nggih, nggih. Pak RT ini kadang bla-bla moro. Iya. Dados menika dicara dari warga untuk warga. Nanti jenengan bayar kangge kegiatane jenengan kembali. Kembali ke warga kembali. Nah, ngoten. Kesakno panitiane nggih. Terus. Dadine nak sekira narik langsung lung. Lung, nggih. Tambahi lung nggih. Lung. Nggih ngoten mawon nggih. Jadi pesan saya kekompakan, gotong royong, kebersamaan tetap dijaga. Nggih. Hanya itu. Pak Ketua Panitia, nggih, menawi panitia menawi wonten tambahan paring dawuh. Monggo Pak Ketua Panitia kados kok ngantuk nggih, Pak. Ngantuk apa kerugen kakean, Pak? Mboten. Saya. Oh, saya nih. Oh, nggih. Kalau siang kan wonten tayub, tayub. Tapi radi mendem. Waduh. Kok radi mendem? Menyala Pak Ketua Panitia. Pasanten ngeten iki waduh. Malah rada girang malah. Nggih. Iki asline lanang apa wedok ngeten? Jenengan tiliki, Mbak. Nggih. Sambil dituliti nek ora ngantul mang tiliki, Pak. Beh, ketoke kok panek anune bareng piye? Niki ibarate kodhok mangan kupat. Apa kuwi? Dhuure wedok ngisore jengat. Jengate iki wirune iki lho wirune sing jengat lho jengat Pak Lurah kok iso entuk ngene iki to jengat kok pas ngene iki pripun Pak Ketua Panitia nggih pun matur nuwun sangat Pak malam hari ini jelas sudah meriah nggih lan matur nuwun dumateng masyarakat Jogolewon khususnya nggih ngoten mau nggih menika monggo ngrasakaken menapa Bapak pilih Pak Sugeng antuk biasane nembang lho Mas. Lah nggih. Oh diwakili kula. Oh selendang biru. Oke, Pak selendang biru. Oh kersake sing dikersake Pak Agus. Nggih, kalian didampingi sinden-sinden nggih. Nggih. Boleh, boleh. Ora mboten usah Pak kok ewo-ewo mboten usah rogo-rogo sak Pak kok. Gatel Mas iki ngukur. Mbak Enggar karo Mbak Yayi yo jumeneng yo. Ayo Dek Galuh Yayi kalau Dek Enggar. Heeh, sepati-sepati to. Yo. Yo. Oh.
Ini jenenge apa iki? Sepot greges. Selendang biru. Selendang biru nuwani pamudhanipun Pak Lurah kali Pak Ketua Panitia. Dek Enggar kalau Dek Yai. Iya. Dek Yai dibagekke Pak. Cobi Mbak Gali. Pak Lurah dibagekke nganggo basa Mandarin. Ayo. Shushu wa shao hao, ni men hao bu hao? 我觉得你很好 然后 大家也很好 ngerti lah arti ini apa? Becek ke titik Allah ketoro iya tau mbak Galuh ni hao ma ni hao 我很好 哥哥 我是啊 你好不好 是啊 不知道witwa 我不明白 不知道witwa 你说什么 我不知道 你说一些 什么意思啊 哎对 bingung aku ngerasa sampai wawe-wawe cok aku ya tamu lho Pak Ketua yuk selendang biru ya Pak Ketua yuk bersama Bagor Wetan bergoyang yuk ada selendang biru yuk monggo Pak Ketua joget Pak Ketua oke murah Bagor Wetan bergoyang Joko Lewon bro Mboten ngersake gubuk asmara kalau mau sampun. Oke. Okay. Niki peparing saking Pak Lurah. Pak Lurah. Iya. Kula dongaken Pak Lurah panjang yuswa kathah rezeki mboten lokak ning tambah kebak. Amin. Yang mugi dados ahli kuwarga swarga. Amin. Pak Ketua Panitia mboten pengin minggah swarga to? Kapengen no Pak, seket gak popo ben munggah Pak. Sarate kok gampang men. Pak Apri lenggah rumiyin. Matur suwun. Yeah. Mas Akbar hebat loh Mas malam hari ini. Ngopo ye? Karena malam hari ini YouTube Asta Brata dipun pirsani 3000 pasang mata mirsani wayangan panjenengan wonten Jogo Lewon. Tepuk tangan Jogo Lewon. Ki luar biasa. Asta Brata menika sebagai ajang silaturahmi penggemar panjenengan. Alhamdulillah. Hebat wonten luar negeri sedaya kemawon matur sembah nuwun. Kagem Mbak Yu, Mbak Yu kula pahlawan Devisa. Devisa matur suwun. Hebat. Satu kali lagi ya, Mas. Monggo Mas Akbar. Mbak Pesa ale Mbak Okfa katuran jumeneng. Nggih. Yuk sepati ta. Hey. Oh. Hey, hey. Oh. Oh. So. Iki nek bareng sinden loro iki nek nyawang iki kene kaya Brambang Bauzi sing apik. Heeh. Kene kaya Brambang BS. Kok ngenyek? Apa Brambang BS apa? Brambang sing murah regane 7000. Ngenyek sak ngenyek sak. Ngenyek kowe iki ngenyek to? Lah iya. Kowe emang piye jere ngejak kencan aku? Ora sida berarti. Apik men kowe to sesek. Memang ngomong apa tak ngomong nek ngomong dhewe. Timbang milih kowe aluk milih Apri aku. Kito. Niki sami-sami mahasiswi si Surakarta. Niki toh. Mbak Sri Karawitan, Mbak Okfa jurusan tari. Wah. Rungokno. Iya, iya. Heeh. Nyek kowe. Wis dipacar borong wis, wis anyar. Gak jomblo ae lho. Wis ora curhat-curhat meneh ning kowe. Wong paling kok 2 tahun ditinggal. Dungane ae. Oke, moga-moga anu ya Cahayu, moga-moga sakinah mawaddah warahmah ya. Urung. Yo bakale calone to. Amin dungakno ya. Ben gak curhat-curhat kaya biyen kan. Apamu tak curhati terus to. Aja nangis, baru dicurhati malah pengen tak pe pacar dhewe. Lah ngono kok ngenyek ya. Mbak Pesek, niki nyuwun sewu, sinten menika? Mbak Okfa. Presiden enggal Asta Brata nggih. Heeh, niki Ben Gumiak. Ben Gumiak. Cuantik to kancaku. Heeh. Oh,
kaya kaya Apri ya iki. Lho lho. Ngawut. Isa oleh Mas Apri. Mas, Mas Mbak. Kakak ya kakak, kakak. Mas. Nyuwun sewu, Mbak Ota saking dalem saking Ova. Eh Mbak Ova saking pundi? Saking Solo. Oh Solo, rumahnya Solo. Aslinya Wonogiri lahirnya. Besarnya di Surabaya. Surabaya. Kuliahnya di Solo. Bayi pindah-pindah ya. Lah yo ketoke mbokmu ki anggota Mekar yo. Iso lho. Lah kok ngulang ngalih ki anggere bar bayar kono ngalih. Mbak Pesek, Mbak Ufa. Nggih. Yeah. Nah, sisanya Podang Kuning dan Gubuk Asmoro monggo. Yeah. Kesepakatan berdua milih yang mana? Ya Gubuk Asmoro. Oke. Okay. Garap seragenan yo Mas Lindro. Oh iya iya iya. Iso ta yo. Monggo yo Gubuk Asmoro. Diados celorat. Yeah.
ceritane yuk. Jabatan tak jroning Dawo, monggo perkara geguyonan karo lelagon liyane ditutukne ning parat songo gara-gara ya. Nggih, siap. Ya, aku tak nutukne lakon sedelo. Muga-muga entuk pangasih saka Gusti Kang Kuwase. Heeh. Lakone Bagong Bangun Kayangan. Biasane sinten nika kula dereng tepang ya Mas Akbar. Kula genuk. Walah genuk to. Nggih. Lah sing siji niku kula Surata. Oh sing gene mendem Surata kok. Mendem kabudayan. Oh iya iya. Walah mendem kabudayan tresna mring seni lan kabudayan mriku mboten wonten alane. Leres kok. Jane kula niku gandenge mboten ning perkasane niku kula niku. Oh walah. Kabeh niku wong wedok kudu ngakoni. Surata niku nggih. Nggih. Ambak dudho niku. Iya. Kek kulino niku Mas Sur. Wah, pas nggih Mas Akbar.
Nggih. Tembangipun Lumbung Desa. Lumbung menika panggonan adah pari kanggo wong tani. Leres. Jaman biyen nggih mbah-mbah kula-kula dereng menangi mawi menika. Nggih. Lumbung Desa. Heeh. Ketrah sampun modern sakniki pun ical. Ngaten nggih. Nggih no. Pripun mereka enjing menika suasana pagi hari ini menyapa poro-poro pamirsa Kang Sarto netizen yang memantau lumantar channel YouTube Mas Lindro. Nggih kok luar biasa kok Mas Akbar. Nggih. Penggemar panjenengan, fan berat panjenengan sing mirsani dalu punika kirang langkung tasih 3000 pasang mata. Nggih. Malah kaporo Pak Babinsa, Pak Babin Kamtipmas tasih lenggah. Wah, selamat dari Bayangkara yang ke-78 buat Pak Polisi nggih. Bayangkara iki bulan apa nek ro? Wingi to. Oh, sampun. Sampun no. Wis napa jam rung? Dereng. Malah durung ya. Menyelam sambil minum air Mas. Leres niki kok sampun enten tiang duding-duding kala wau. Oh, Pak Hansip nggih, Pak Lin Mas sing dipun aturi minggah. Oh nggih. Menika saking wonten panitia. Oh, ngaten. Nggih, saking Pak Limas dipun aturi nderek lenggah wonten mriki. Oh, ngaten. Monggo diaturi to, Mas. Nggih, monggo Pak Limnas. Pak sinten? Pak Juli. Monggo Pak Juli. Kipun. Yeah. Pak Juli niki pas asine, Pak. Nggih. Delok kas nggih, Pak Agustus. Monggo Pak Juli. Monggo Pak Juli. Pun mboten kersa to Pak. Ora iso nyanyi joget dak apa-apa lho Pak. Pun midangetne ngaten mawon pun marem. Lah nggih, wau kok ngeten-ngeten nggih aku ya. Nggih niki Mas Akbar. Heeh. Heeh para mbak-mbak waranggono sing jangkep watah sing nembe nderek nembang kala wau tiga nggih. Nggih. Sek sekawan nggih. 5 kali 1000. Sek kali makai gih bu gih, eh bu pari menggarian menggarian bu, bisa bu pari jam parsinem no, parsinem yo, masa aku ya cito, menggarian gih bu gih, makai gih, belajar lenggah terus ngomong sesepuh manges Tony, gih, sing nom nom, niki wonten permintaan langgam hangen Tony, gih no, sinten ingkang kedawuan, anu sih dibawa nih Mas Heru di sini, oh gih. Kendoni suasana nih Mas Lindro. Betul. Mas Heru selain Wirasaworo menikah nggih manajer dagelan lho sak niki niku. Yes, manajer dalang dagelan. Duwe nomere dagelan-dagelan berarti. Pun sak niki niku. Sing sering dihubungi sapa dagelane? Kancaku Mio. Kok wagah Mio ae. Lho bak do telepon kula mau kok. Titip salam kagem Mas Heru nggih. Pitih. Mangga Mas Heru bawa angen Teni. Ya. Mana kangkap pamanmu yo tepung mongka satu kita bertemu lagi lho Mas Lindro. Nggih no, kula niki sakale Astabrata pun grup kok sakniki. Ya sesarengan kali Mas TV nggih. Nggih. Eh sing ning anu Kedung Tuban Blora iso ora? Tanggal pinten? Wah, 26 Agustus kok. Nggih, 26.
Wis iso ora apa tempo iso. Kula iso terus pokoke. Udah dijawab wong liya tak batalne nek kadung melu wasta brata. Ah, tenan iki. Wis kadung keluarga lho niki kula. Grup, grup pun lho niki. Ruangane Mas Heru. Cek mbok nyang ae iki. Lanjut. Susalamun den la lekno niki pepunden kula Pak Kangko nggih ngasta teng Kajang Sukomoro celak mriki Mas. Oh nggih no. Terus Pak Sigit teng Liman. Liman. Mau wis wianan isuk ngejak sarapan bareng. Lah sing bayar sinten mengki? Lah itu kok padha-padha tanggapane sing bayar sapa? Kula tak mulih mawon nggih. Tuh. Kok iso mulih nggih? Ndak bagian bayar kok. Ya ora ta ya, ya. Heeh. Miu. Miu. Yo. Dharma neka dah sumanding senatian namung sedilo nambani kangening ati aku ki pripun ora maido nek karo Mas Lendro kenal orang nggur sedina orang dina nggih to aku ki wis sakdurunge covid wis kenal. Wis kenal kok. Zaman covid wae pentas virtual-virtual sing mung danane seadanya wae. Jane rencana orang ku Mas Lito pasti jujuk nyusul macak ngono kok. Lho. Lah kula niku lho nyuwun sewu ana gamelan dimatreke dandan kok. Weh. Saking tresno kali budaya niku. Totalitas. Totalitas. Dadi padha karo iki Surata iki ya. Surata. Oe oe. Duk ngono. Kulo ini kadung karo Mas Heru wis bolo pokoknya wis wis guruku ya wis koncoku Mas Heru niku weh wiraswara nek hebat yo nih lho Mbak Cange ora mung wiraswara ning manajemen pelawak pelawak gek seragam ya mau padha karo kancane gek kae lho wiraswara nek lambine ireng semarane ya difasilitasi iya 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 jajak cobi eh kan mending ngono ae. Iya iso to ya. Heeh. Yo anu Dik Sinta. Oh nggih, monggo Dik Sinta. Ngendani. Oh. Ayo sin jire kengken njaluk mujibat kengken. Njaluk apa Mas Iru? Mujibat po ireng manis jire. Oh walah. Suara glorok. Anu sik wae. Napa napa? Dik Sinta jare ana permintaan duet karo. Oh iya. Heeh to. Anu wae nek ngono. Mbak sapa? Pesek apa Mbak Ufa kena wis? Alah pesek wegah aku kok. Heeh. Ulfa. Wong dalang kok ditungi ngene iki piye to? Oh gitu. Oh, edan iki. Wah, iki sindianmu gocrok iki. Kowe kulino di oek-oek. Miyo ya. Mbak Ufa aku gah opo esuk ya opo. Ketek kok duwe masalah pribadi ta karo pesek iki ngopo? Seneng aku ae WA-ne aku ae. Masa ta? Alah ngenan. Yuk, mangga. Mbak Ufa niki. Mbak Ufa wis. Oke, siap. Netizen ini nekok nih sindene Astabrata loro kae sapa to ayu-ayu. Sing pesek ra sajak to ngono. Mangga, kali lenggah mawon Mbak Yu. Ya. Ya. Buka celuk. Aku ngenteni tekamu
baik. Jurusan tari ning nyinden yo oke. Wah. Asli dulu ben jurusan apa to? Maling ben. Iya. Tapi saya alhamdulillah dadi dagelan. Nggih, ora apa-apa. Nggih, wis. Ngabehi dadi. Nggih, bebas pokoke. Maling iki jumuk barang sing apik. Nggih, no. Tur lahi maling iki wong ndongakne wong ikhlas niku maling to, Mas. Dawa lho iki. Nggih. Sing ape gawe lho sinten kok ora aku ngrumong dawa lho iki ora. Mas sabar Mbak Ova niki wis ndek pacar wong cahyo. Dereng. Sampun. Sampun. Ye. Sinten to? Kulone napa? Mbak Ova ne to? Oh sampun nek Mbak Ova. Ora. Ya wis nek ngono. Lah pripun? Wis gak popo teh kok tok kok. Mas Indro niku jomblo lho Mbak Ova. Oh jomblo. Kok tuwa? Jo. Aku calone gak tuwa langsung garing kok. Nyek iki. Kula ya. Lah yo. Yuk lanjut. Monggo. Kledang kledang. Dosa karena nih penggali. Selamat bersusun jaga lemon. Ayam tentrem, ayam warga nih tentrem. Amin. Ingat jaga susun nih bro. Sedoyo pamit so, wonten youtuber dimanapun anda berada sih. Kanca-kanca iki youtuber dimanapun anda berada. Iya. Ki wis dibekukan sindene jiro lupat. Papat iki to. Mohon 6 7 8 9 iki wis keluarga ya. Wis ki pokoke anggota e rasa golek liya-liya. Dalange Akbar dagelane aku karo Mbak Apri. Modele iki yo kaya ketua ngono modele. Kaya ketua rombongan mbekuk-mbekukne wong. Aku kan wakile Pak Barok to ya aku sementara bengi iki.
ora sa melok-melok her kowe ora grup kowe. Lho berarti derajate padha karo Mas Heru no manajemen berarti. Nggih, tapi manajemen dalan nek kula. Oh, nek niku ora planto. Asake. Yo, ayo Mbak. Bentake Mbak Pak. Kledang kledang sesok melok nih. Wah aku melok kene aja sesok. Sesok nah iso Mbak Ufa longgar Beijing. Eh wong gue emang wis guys status Pak Eko Tulung Agung kok pamflet bis nanti malam. Oh enggak kok gaya maksud aku wis aku melok kene aja aku. Tak batalnya kuno ya. Eh Rana eh sesok di dagelane meo. Wah, sesuk meni. Oek-oek. Terus aku. Wah, tenang nggih. Tanggal 31 aku awar kowe ya. Mbak Ova, tikus tunggal derek to. Modelmu kayak manajemen ini modelmu. Maksudnya melu beten. Dereng-dereng. Oh, dereng ditembusi lho. Urung to iki. Melok pokoknya 31 ya. Iso iki lho. Kok maksa, maksa jenengan. Sing bayari jenengan. Alah kok tak jalukne urunan cacah mangi unan gelem ora kowe? Heh. 10.000 gelem ora? Kok iso sih 10.000? Pak Babin sah urunan 10.000 purun. Wah, iki nyapa kok kejak wong Joko Lewon barang. Kok pentase ning patran kok ora apa-apa. Jaluk diuruni kok. Ngene, kanca-kanca iki urunan piro kowe? 50. Kok piro? 50. Kowe piro? Pironan, pironan, 10.000 siap ra? Oh iya, mana ini? Wis, kita aku orang nada, rakal kok kue melu aku tak urun 7.000. Oh, 7.000 toh? Wis toh. Operator, operator, saya kan nih operator soalnya loh. Pih, kue urun piro? 20 ya? 20 per 100? Oh, 20, wis. Iki, wis, wis cukup nih 170 ae. Kopral, saya kan nih kopral, kopral. Kopral di kopral. Banyak. Lamelo. Oh, iya gini. Wes pokoknya telu siji iki mangkat kabeh nggih. Jenengan telu siji iso mboten Bu? Loh, lho iki patok bangkrut mah. Iso. Kok ya iso bareng. Ayo Mas Heru karo Dek Sinta mengko pamit. Oh, Dek Sinta ya, monggo. Apa to, Bang? Kok mendua. Iya. Mas Sepati, eh Dek Sinta ngadeg sik, ngadeg sik. Heeh, ngadeg sik. Yo Mas Heru jumenan yo Sepati kan. Ayo ketek diceluk. Lho lah ngono iki kan sesuai to Mas sing ngono iki. Ayo. Sesuaikan. Ketok agung to. Ayo. Napa kowe? Jane serampat kowe. Ayo ta, ayo ayo serampat. Ayo. Ora. Eh. Ora. Ayo ayo. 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 Ora. Eh. Serampat Heru. Kowe ora nang tukar tabuhe kok. Oh, bo. Mandek ora? Tak tarik abeh iki kok. Wes wes. Tangane tok, tangane tok. Gak. Tung tak. Ayo, ayo. Ayo Mas Heru. Wes yo, wes yo. Wes. Ho ho. Aku rasa sakit.
piye? Piye piye. Wes. Ae iki banget tresnane karo panjenengan lho Mas. Ning aku yo gumun lho Mas Akbar. Pripun? Kula iku ketemu panjenengan niku dari tahun 2019 nek leres. Nggih. Saya 2019 to Mas. Nggih. Jaman biyen iki Mas Hiru awake ireng. Wes. 2019 alhamdulillah iki yo malah ireng. Anu, yo piye musiman iki lho. Nah usum usum panas ini garing, garing. Mana usum udan ya rada. Iku nggih dokter, nyambi dokter Mas. Napa nggih Mas, penjelasan dokter. Tabib. Niki tabib. Apa ya iya, Cak? Tenang kowe. Tenang aku ngobati sing pegelinu wong rada-rada piye ngono. Apa Mas iki, permintaane apa? Lho, Mardi kok sing wau sing winginane niku. Wau lho. Tadi banyak iki Mas. Monggo sing ngono salah satu wae. Ini sarene duet ya ana lintang asmara sik. Iya. Wah. Ya boleh. Salahe larang. Heeh. Wis didukne 500. Ngapunten nggih niki kula radi glorok. Yo alasan. Tenan ya Allah. Padune begak, padune begak melok senggak nang kaya beto. Pokoke enggar karo sitahe kena ditengeri pokoke. Gayane suaraku lara. Lami siram. Yuk, lintang asmara. Yuk, oke, mainkan belum? Ya. Lorok, yuk. Hastabrata. Suka. Suka. Joko Lewan bergoyang. Spesial ya Ukti. Isian ternyata itu Mbak Sinta kali Mas Heru ki duet yang klop nggih. Nggih, cocok wis pokoke wis. Eh. Ngaten nggih. Nggih, sabar Nduk Sintang. Iya. Tempuk dangkel jati, Dik. Nek suarane jos. Eh, Mbak Apri ya? Nggih, No. Mbak Apri sambel bom. Wes, kanggo bom iki. Segeng enjing. Wilu jeng enjing Mbak Yu. Mas Genuk. Dah. Mas Genuk. Ya Mas Genuk yang ditahu kita. Ah. Ora lali lho. Sapa ta, Mas? Mas Genuk, Mas Genuk, Mas Genuk niki. Karo sinten Subroto? Surata. Oh, Surata. Oh, Kak. Nek Subroto. Sapa? Nek Subroto iku ora Mbak Abi. Apa? Dadi Mas Genuk karo Rata Su. Nggih. Surata, oh, Surata. Subroto. Ya. Nek Mbak Abri kan Subroto. Deh. Sucipto. Kak Subroto piye susu bokong Rata? Mboten. Mas aku. Monggo jumeneng, Mbak. Yuk. Oke. Okay. Diet karo sampean iki. Ora, suaraku angok-angok neraka jahanam kok. Iya, aku. Dalang ra tau prei kok. Dalangan nom. Nom. Sabetane bergas, atau wicanane cetha wijang, wijang. Tok ganteng aku gelem. Aduh. Kono sing emoh. Syakit. Lah iya. Aku pa mas esok melu ya diurun-urun ke koncora ya mas. Ya no. Sing urun sapa? Ya. Iya. Kaca-kaca gelem sing sing urun para. Ya sing ora. Sing bonang sing ngendang Mas Hera. Eh Heru. Heru kok Hera. Diurun ke. Aku ya belum urun aku. Ya. Siap-siap. Bakul ngawur. Malah bakul. Iya. Sis bejang teng Kediri tumut nggih. Nggih. Tanggal pinten niku? Sesuk tanggal 27. Oh. Niku waya kula suntik kabeh. Tak kira miskram. Arep ngaturke napa Mbak Yu? Pakai musik nggih biar hebat. Oke. Oke, ben sing yoga leren. Yoga-yoga iki yoga militan ini iki lho, Mas. Yo, piye kocok-kocok Mbak Apri musik ya? Mesa wengi kebunan ya tetap semangat. Ketekan ngomah do sinus kabeh. Lah iya wis. Wong nek karepe kanca-kanca niku bedol kayon pertamane niku nganggo musik kok. Mboten nggo gamelan. Astabrata ki apa? Ya, apa ki lagune napa? Apa ya? Lestari. Oh, Lestari. Oke. Wah. Buat serbanyara para-para ibu sepuru berserama Astra Bratranyara Indro Risra. Boy. Apa kok nganggo R kabeh? Eh, sone iki nek apik ngene iki. Lah saleneng sone utowo wa. Sondangdut ya. Sondangdut iki ngono kuwi ya. Para-para ibu-ibu asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka ya tahu obat kuat kan. Bersama Asta Bratanya Indonesia. Asta Brata. Ada. Apa kui? Lestari. Iya. Yeah. Hey.
terspesial buat warga Joko Lewon, Lewon. Oke, dan juga Pak Lurang ya, Mbak Apri. Atuh, geng. Wah, buat netizen luar biasa. Masih stand by 2000. Gono acuh kete wis. Berkas dhewe Bu Parinem pokoke biaya. Parsinem. Parsinem. Mbak Apri, Mas Lendro. Bakunipun dedonga napa kanggo warga desa Njogo Lewon. Enten napa niki? Mosok wis bar gara-gara iki. Eh wis bar jam 3. Gek seneng-seneng melok dalang iki kok dirampungi. Oh yo gah aku. Sok sok. Sok apano? Sok ketemu nek. Ketemu ming limbukan tok gah aku ngene iki soneh nek. Rasa ngejob aku nek ngene. Lah pengine ngantek kapan? Ya kowe gara-gara ngantek jam 5 lah. Aja aku nek keterak srengenge malah lanang. Iso to yo. Ora ngono wajah kok ora mesti. Bakunipun dari Dedonga mugi-mugi warga Joko Lewon tapi naringan kaberkahan rezeki ingkang lumintu kesehatan tinebeno saking suker sakit. Amin. Allahumma amin. Mas Indra. Panjenenganipun Pak Lurah mugi-mugi panjang yuswa sedaya panitia matur suwun. Amin. Heeh. Dadya duka-duka sing balbatun to ibatun warofun gufur gemari palojinawe cepak rezekine adus saka bilaine. Amin. Panggih malih nggih sanes wedal Mbak Apri. Mbak Apri Mas Indra, tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Oke, siap. Angin amitit milir.